Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Lili Inayatul Mutmainah NPM 14 Prodi PGSD, dosen pangampu Ibu Kali Istiningsih. Kula badhe nyekar tembang Mas Kumambang laras pelok patet 6. Sugeng midhangetaken. Titilarasipun monem cici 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 rolu cinemo cirolu lulu ro ciro nemo momo nem ciro nemo luroci cirolu cirolu lurolumo natyan sileh popo biung kaki nini sadulur meang sana kalamun murutan becik nora pantes yenten nuto. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.